saksikan ramai-ramai motor berpelukan. Aduh motor lagi ki. Tarung. Bis, tarung. Kecelakaan, korban perasaan. Terus. Selah. Ini trom. Ini apa nih? Ini trom deh. Aja digas. Kang Imran ngakukin ge. Aja nyekel iku ya. Ulangi me. Endok anu legeni dikit. Endok anu legeni doang. Ya. Bung mata juruan ben kali. Iya endok anu legeni doang ya. Iki kaya nek yen ndak harga. Go. Terus. Muni go. Weladak mun iku sing disi anu mlai-mlai ndhuwur aneh temen kita ya. Di setengah mang lamun ku dikakang. Oh gas iku. Digas tetek Kang Imran. Ora. Wah, waduh wah iki motore. Waduh wah. Nak bini tenaga. Mau kan ngaget ya. Motor bis rangkulan mengenai ke primen.